Tibano, Tibano. Tibano siapa? Tibano. Ngomong yang apa? Jam mari apa tadi? Kopi. Mari ngopi. Kopi di Pasar Gunagung. Ketemu. Ketemu. Pasar. Tinggal minang ya. Terus mari ngopi. Pasar Wonorejo. Tetro kopis. Apa mang ulang ya. Mari ngopi nanti Jagur. Nanti. Wis ngrekam. Sugi sing ngrekam iki. Oke. Oke, gua ngrekam nanti. Iku penjualan terbaik iku lho. Ya apa iku? Mas Rohim. Kasolidin Kanvas iku Mas Rohim. Kanvas. Kanvas iku. Kanvas. Kanvas juga ngelukis iku ta? Itu lukis. Kayak kopi. Ya apa carane dodolan iku? Kunjungan RU. Mm-hmm, terus. Kanvas. Kanvas terus. Kanvas biasa ngeterno plat. Oh, ngeterno to. Di parani. Nang nama nama. Kunjungan RU ne agib to arane Mas ini. RU pun sing makelaran. Kartu nama jare. Kuwi dadi dikunjungi jare. Oh, jare kartu nama jare beli. Oh, jare tak enggak tahu no jenenge Rohimarian to kartu namae. Kartu nama lah. Sing pesen yo. Sedina 10. Minimal mbok kene sapa ae. Alah iki 5 ngono ta. Iki kena sapa kartu namae kowe. Paling makelar tok ya iki lek ono wong takon kene iki wis ngene. Saiki cakur ya iki. Cakur. Mari apel nanti sampean cakur. Rene wi. Mari teko kene. Boleh. Kan ono rejo iki. Nang ono rejo pisan wi. Kadang masjid ketuk ta. Oh anu cagi masjid purut. Masjid purut lha opo? Turu mari. Pasis lah. Nggak, PYM, PYM PYM, Buri ya mah oh iya, PYM Buri lah apa itu? Jumai Beduk Jumai Beduk Masjid Gor kok ini aku sales apa takmir masjid? Kok ngelilingin nang masjid itu? Itu, jarian oh sih, ngitungi kan masuk lah masirun masjid ini yang dibutuhin sing kerjontok itu, sing ni anu itu lagi Mas Dwi. Mas Dwi. Oh. Sampean mari apel nanti. Ya. Angel wis lagi dijak ngopi angel. Warung kopi. Keliling golek harapan ngene. Kopi. Mas 10 nang gadan nek gedhe njok mangan. Oh, coba ka bete-bete to ae sakit lisinge iki lho, modiar akhire. Survei niku duwe keluarga. Duriku asuk, cari sampean suas. Iku bahasane kan. Saiki anu SP, kalau survei dipecat. Jelas wedok. Jelas wedok iku. Kelilingin. Kelilingin apa kelilingin nang ndi? Kelilingin-kelilingin tok. Heeh, nami jawil-jawil ya. Jawil-jawil survei. Aku tambah ngomong-ngomong. Aku anti garapan. Terus. Iya. Terus, aku garapan. Anu gambare kalau karo Jaya. Ah, no, dari satu warung ke warung yang lain. Ketemu survei, jawil-jawil, tolak. Asaken aku tadi kok. Ini, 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 ini. Kalah bi. Nanti dari survei gini kilo, lebih nyuwan teh yo, eh. Awal bulan nyuwan teh. Tak selesai santai. Marung tak selawe, kadang ceng bayar. Bingung. Jebol. Lek survei di DSP, kalau nyurvei dipecat. Terus duwe keluarga. Kasa akan tariko. Bikin susah orang lain. Ngomong ya apa? Ngomong apa? Duwe kanca sugih kok menyusahkan orang lain aja ngene aku. Kau saya menyusahkan. Menyusahkan orang lain juga nu kui. Aku jahane mang lo kena sekojam. Kau iso kena sekojam. Karena apa lo jahane? Kalau mari kuas mang sekojam di lu kapas mukulnya. Kena kita. Anda kawan beber kloso mang kloso beber. Kau bikin roweng ni apa? Tapi roin dulu lah ngomong apa? Karena Faisal mang. Kasan yang bodoh kasan. Sing ngene wae isol. Lah jane gak lawa-lapo. Wae isole bingung gak iso jawab.
ngamuk iki. Aku enggak maju tambah ngamuk iki. Aku langsung maju. Itu ya video itu ono kene. Setengah. Telu. Telu. Telu iku, Mang.